Oh, Oke, Bolo, iki setelah keliling saatnya kita sahur. Berulang-ulang kali. Iki menene, monggo-monggo. Ora sae wae ora sae iso. pas yang beran kok jadi syuting. Nah, ngono. Pas sithik kowe. Aku Ora poso iki mangane iki sithik, iki sahure iki sithik mango. sithik. Saka sithik kopi. Nah, ngono lho, tapi sepisan engko neh ngono. Sithik-sithik ping 7. Oke, monggo-monggo. Sahur. Sahur, Mat. Oke. Hiburane wong kesel ngene iki. Dikok budake le to. Sahur, rasa wae. Ya, semuanya cepat. Berkok buka Sahur on the road. Sahur on the road capek iki kan. Juga wong sahur mlaku. Iki mangane ceker iki sore. Oke. Mangan becamat-camat di base camp Budaya Katresnan. Oke. Iki ngopo-ngopo njen gasi ya. Rewange dorong iki wis disiki. Aku gak peduli, aku wangi los. Los. Masalah nek kering kok gara ora dane. Paham maksudnya. Sing wae wae sanisin ya entuk. Sing isa-isa nang urat. Ayo. Ini dada sendoknya. Ora wis anggere bumput dah iku ya. Alah, sinai wis kabeh. Ana cakare. Wes. Jaki lho. Sing durung oke. Mangan. Iki jenenge kerupuk iki Pandhawa. Oke. Ora lontong. Iki biasane ora ngono to dulang. Ini krakop ini. Ora pulo ini sithik to. Sakake karo iki. Iki ora usah didulang iki. Apa dhewe? Ngokop dhewe. Memang kok iya. Kalau kenyang. Iya. Ayo mangan ae mek dhewe. Iku lho segone.
Mabuk kok iku. Tolong Mas. Malik. Besok jam 9 buka bersama ya. Oke. Kok jam 10 mau kel? Buka bersama. Kawan mau kel. Bu. Kalul. Iki lho sing kosong anune lagi ciduk iki lho, Bu. Entonge iki lho lagi ciduk iki lho. Terus kosong nasine. Lah ngono lara kangelan. Ya Allah, ngono carane. Lho tak kira, ya Allah. Hah. Oke, Dan. Rambutnya seregi bolong. Sik demenakno iki jejer lungguh parik-parik. Plang wis mangan, Plang? Wis sahur? Ampun Iwo. Oke. Durung tanduk e. Siap aku mau. Nah, ngene. Oke. Laosnya duwe. Temen iki. Gula liyane. Mangan aduse ora. Yang penting ini kita sahur. Gampang, penting sahur. Saya sahur. Saya sauran. Ini sudah tak tinggal di rumah. Aku tak mau dulu. Mana beli tak. Yuk. Anu. Oh, cakare. yang pengen sosok diseker. Wangi no kene lho. Kita nyiro no wangi no kene lho. Ayah. Pecatan. Ya, sing rusak apa? Tanggung. Cakare jaket. Ayo karang tantangan ayo. 10.000 telu ayo. Dilat lo ajane. Ora payu sebenarnya. Saya karek-karek ae bukan dodolane. Bakule. Bagule ora kepenake. Men, tadi men. Gede, Pak. Oh, Ono sing urungane baru. Ya nonton ngaruh Mak, likur Mak. Iya. Paket apa? Oke, demikian ini tadi kegiatan kita bersama teman-teman budaya Katresnan acara sahur on the road tahun 2025. Tanggalnya rasa disebut no, yang penting poso iki tahun 2025 ya. Iku curhat kok. Curhat. Ya ini mangan jontak aku sih mangan dhewe aku. Kulino iki. Oke. Demikian kegiatan dari awal sampai akhir. Semoga kebersamaan ini tetap solid. Dan sampai ketemu di sahur on the road tahun depan.
suwi cah tahun depan cah. Bukan suwi lek. Ha iya, sajane Aku ra kanthi ra kanthi mah. 2 minggu depan ora. oh 2 minggu. 2 minggu depan. 2 minggu depan. Pak bodoh. Pas butuh. Terakhir pokoknya di tetekno ndok kene Kang Dawa. Ya Allah. Kan iki aja salah. Piye man? Kalau syutingan. Oke ngandel lho. Mepet nang bodo kudune aja ditetekke. Ngene tukang syuting sound Karo system. gone Bang Maya. Karo gone Endel. Apa lho ceritane? Dalam rangka Dalam rangka Angel ulang tahun nasi do. Aja sering-sering ulang tahun dikembang. Ya, wong Gusti. Selana aku mau ngerayake. wes Kilo sing melasno melasno. Liyane kan ireng. Sopo iki? Iki sopo? Lurek-lurek Iki dhewe kok. sopo? pungut Kembang iki. Ini sopo? Rene termasuk ana irenge kan sopo? dek Lah, kok dek kamu anaknya siapa dek kamu anaknya siapa dek Ken, soalnya Ken, anakmu Ken.